Jenengan mangke lek gadai istiqomah nggih cukup melalui sholawat. Utama panjenengan mangke lek pun gadai istiqomah sholawat mawon sampean saged nambani tiang walaupun tidak jadi ukuran yang utama. Contohnya pun boten nggih disadari termasuk jamaatan mriki Mbak Lisa nggih ngoten nggih. Nggih sami kali kula nggih yang bodoh ngeten-ngeten niki, tapi lek anjene iman datang Allah diparingi dados saksi kebenaranipun hake Allah. Yugane sakit perut mboten saged buang air besar. Cukup mboten ngerti napa-napa dicekel perute ten Mbak Lisa datuwa asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasul al-fatihah. Akhire brodol canggih. Nggih mboten ten rumah mboten ten dokter akhirnya mboten bayar. Lah niki bukti fungsi manfaat jamaatan mriki senajan bodoh-bodohan ngeki tapi mboten secara langsung kita berserah Allah moko kita niki dilindungi datang Allah. Sekecil niku panjenengan pun diparingi semerap, rahasia pun Allah. Jadi sampai gak usah golek dukun kono, gak usah buat kembang kene kono. Cukup panjenengan imani datang Allah kiambek sampean nggih ini loro nggih sampean ngotenaken mawon. Dan mriki cukup 5 menit sampean saged nambani tiang. Nggih, tapi aja dadi utama. Sebelum sampai dadi saksi kepanggih Rasulullah, kepanggih malaikat Jibril, kepanggih wahdatul wujud menika aja cukup fungsi manfaat kanggo keluarga mawon. Mangke sampai diparingi malih lek pun istiqomah sampean mboten saged nyebut asmane Kanjeng Nabi, sampean mboten saged nyebut asmane, sampean didiamkan diri niku sampean diparingi kesaksian diri pun panjenengan oleh Allah bahwa sampean sinten termasuk panjenengan diparingi semerap enten ayat suratul Al-Fatihah ten awake sampean niki termasuk enten lafali Allah menika moga ten Al-Qur'an sak gedene niku intine enten suratul Al-Fatihah. Lah suratul Al-Fatihah niku enten pundi intine enten bismillah. Cukup sampai 5 menit dan mriki saged ngamalaken amalane pun para wali-wali Allah termasuk nggih Rama Hamid termasuk wali songo. Ora usah kepethuk wis lek sampean boten percaya niki sesat kula ingkang tanggung kesesatanipun panjenengan sak pitung turun. Tapi lek niki bener dalane sampean mengenal datuwa sampean niki mangke diparingi barokah ten putra-putripun panjenengan. Dados mangke panjenengan lek ibadah mendel mboten kepiring napa-napa niku Allah ingkang maringi kesaksianipun panjenengan diperlihatkan neraka, panjenengan dilihatkan surga, panjenengan dilihatkan di dalam kuburan orang-orang tua sampean termasuk mbah buyute panjenengan. Lah niku nggih dados ibadah diam niku terkenal di luar sana ibadah daim tanpa menyebut apa-apa. Tapi mboten saged nerangaken sejelas niki mboten lebih dari 5 menit panjenengan pun semerap dados mangke panjenengan lek istiqomah saat tasbih pun panjenengan sampean puter terlena keasikan keindahan bersolawat tasbih sampean lugur. Lah niku pun sampean sadar sampean diamaken diri pun panjenengan sampean kajenge dikai ilmu dateng datuwa. Sesungguhnya guru pun panjenengan menika datuwa sang pencipta semua niki pun pados guru sing hidup sing kados kula niki pembohong. Goroipun panjenengan napa malih lek kula niki nedi-nedi uyuran beralaskan aja senajan panjenengan mriki kudu nggawa tedoan, kudu nggawa niku lek kula sing sanjang ngeten aja dilakoni. Niku pembohong, aja dianggap guru menungso menika. Gurupun sampean guru syariat tarekat hakikat makrifat nggih datuwa menika. Kejeron sing sampean omong Masirul. Ngoten niku. Moko panjenengan selama menika sampai saat ini nggih mboten semerap napa-napa. Niku doktrinipun tiyang ingkang gorong-goroi panjenengan. Coba panjenengan lampahi istiqomah mangke napa sing sampean bireng-birengaken doktrin pembodohan menika akan terjadi. Mboten usah poso mutih, mboten usah poso ngrawat, mboten usah poso pati geni.
cukup sampean sholawat lek ancene sampean ikhlas puasalah apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, termasuk ibadah dia menikah mangkih panjenengan kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, termasuk nggih kepanggih malaikat Jibril menikah. Dia mboten ngomong sampean, mboten menyebut asma Allah, mboten menyebut asma Kanjeng Nabi, sampean didiamkan diri oleh Allah untuk menjadi saksi. Nggih niki intine ilmu diam. Mboten menyebut apapun, hanya sekedar diri ini dijadikan saksi, apalagi berjumpa dengan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku utama. Panjenengan hidup dan dunia niki dituntut untuk mengenal Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Muga mawon panjenengan mangke menjadi perilaku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayat niki enten ibarate surga niku enten pintune, enten ayat niki asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, termasuk Nabi Adam saat nglampahi hukuman kesalahan di dunia ini, Nabi Adam tidak dimaafkan oleh Allah sehingga diturunkan ke dunia ini. Nabi Adam lalu berdoa karena di sana ada ayat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka Nabi Adam di sepuro datang Allah niku opo Nabi Adam kok gak on akhirat ae kon waca iku. Ilingipun kula ya Allah, saat sampean turunaken donya niki kula melalui ayat Muhammad niku kula nyuwun ngapura moko Kanjeng Nabi moko Adam menika di ngapura tapi pun diluguraken ten donya nggih dilakoni teng Nabi Adam, termasuk kita niki anak putune. Cukup panjenengan gak sulit golek wiritan iki lek jauh ngapura nang Allah. Cukup sampean syahadat, cukup sampean lakoni apa sing diwajibno datang Allah, termasuk sholat 5 waktu. Cukup sampean kudune belajar jujur, ojo dadi dalil alah mosok gak wani gak jujur didik-didik nggih ngoten nggih ben dilangaken ngoten menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.